Gak dijagat nggak ya? Apa nih? Tripod Ya, ta? tripod. Sama mas, anu nih, kabelnya cepot. Apa? Golek songgoan sih kesel aku. Yang lebih biru. Terus ini gede. Besar ambil Juga dikempit. Sadarinipun, keluarga, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kok suwe temen to wong sakmeniki, ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sing jawab kula dongakne nganu ndang rabi, sing wis rabi neh, ki nanggap. Bojo loro. Sugeng dalu, sugeng pinanggihan kalian seni campur sari Pemdes Genteng Wetan. Ini dipun tepangaken riyen nggih. Nami kula Dwi Putri saking Genteng Kulon. Kenalan iki, Mbak? Gak. wis. Main melon. Melon kabeh. Perkenalkan nami kula Abelia Desta saking Sumbersari Serono. Iya, kalau saya perkenalkan nama saya Indah Tari saking Parijata Wetan. Ya Allah, karyamu. Lah Bu, sampe melendi iki apa iki ya? Ya Allah, waduh kalah lho, Mbak. Kuwi asli apa enggak? Asli, Mbak. Mau kebanjir. Dikasih apa lagi ya, Pak? Rada asli. Kok rada asli lancang tapuk ngene. Ora usah bengak-bengak, nanggap sepisane bengak-bengak. Karena nanggap mendino ora apa-apa. Ya. Apa, Mbak? Nyanyi Kang Bos. Apa, Mbak? Awak dhewe kan ngewangi sah-sah kebutuhan dulu. Kok luwih tangi baik. Apa ora ngerti aku wong kene dilungkas? Ya aku dilungkas ki wong kene lho, Mbak. Mantune sapa to, Kang Bos? Kagak ngerti dah iki bojone Ilham Arte. Lek pengen bojone Wahyu Ilham sing anyar ya. Ayo mari kita nggak bisa jaga ibu. Ibu e. Jebene mambene aku diturokne kono wis ana. Wes kelang. Wis dipinget aku. Sak kamar anggitmu. Ya Allah lek turu ra kok bersempakan ngene. Apa yang mana to, Mas? Mas Ayu di Mas Ayu. Apa, Mas? Sampeyan kok Oh, itu. Apa? Ya wis. Iya. Mas, panjake njaluk solasi. Njaluk kok solasi, njaluk iki duit. Wis ora tau tanggapan njaluk solasi. Goyo ae duwe iki. Mara tuaku ki ya mangan lho yang ngene. Aku ora mangan ya kolu lho kok ya. Ya kolu mangan iki lah. Calon mantune mbok ditawani mami. Lah mantune ora mangan lho. Wes lho jere. Kok biayaan lho kayak mentua lho ngono kuwi. Ham. Ilham dong Mas Boom. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, gak seneng aku, gak seneng. Ya Allah, Bu. Sing enek sing meteng apa ora, Bu? Jane nyapa to kepada iki karo aku. Turi sing meteng gendang amit-amit jebong bayi kondane kok ngene. Lah nyapa amit-amit, Lah dibanding siji loro telu ki ya kalah kabeh lek karo aku. Bokonge lan. Bokonge delok to bokonge iki lah. Bokonge. Asli. Gandelan. Kenapa ngomongin Imbrindil? Kecinta pada kalah karo Ilham gue. Aku wis diturokne ning omahe. Jadi aku nunggu kontrol kono apa Bu? Masa mentala balik idul aku. Ayo. Ya Allah. Jare Mas Adi penikum sampean kok. Ya Allah, aku sesuk digendok nih. Gendok nih ya Allah. Di masane apa? Aku pelak kuliah.
Ndak gak tak pangan telan. Kuliah online? Kuliah online aku. Di mana sih sekolah kuliah dari? Heeh. Bu ya muangan. Wong rewan kok ngono. Dintekne sik aja ngadeg. Kumanan, lek gak kumanan gak dhewe, murah kok. Nek wis mimi ya, Bu. Nggih. Aku ngene iki udine sitak lo diajar. Napa? Balik dikepuki wong kene aku. Lambeku rusak. Malah tuwa kowe baru ngerti lambeku kayak ngene. Dene ben kapok nek ro. Dene meneng. Dene ben dilek nek kono. Ham. Aduh, Kakang. Nyapa to, Ham? Bungkus. Nyapa? Cemburu pisan kowe. Tepangaken Bu nggih, nami kula Mutmainah. Mainanku apa? Buat mainan kuwi napa? Sering mut barang sing gak ngena. Dai, contohnya apa kuwi? Ya barang ilham ku tak mut. Kayak Dewi iki sing kelon kelo, apa Heh? diputi? Heh? Apa nih Sing dimut ya kendange iki dilolone nang lambeku. Ning kamare kan akeh kendang. Iya, main kendange. Dijole ning aku ngono. Ya kalau gak kaulu. Lek ngono ya Bu ya. Pake mboten melak, Bu. Pake gak melak. Turu Pake. Lancang. Diajeng. Kripik gedang kripik telon. Napa? Selak bengi. Oh iya. Ndang Ora nyambung kok koyo. Aku tak keri ae spesial kanggo marang Ayo tuaku. Mbak Bel, sik. Ya cekake to. Ayo masukkan sawer. Dimohon munggah. Diajeng anak Mas YouTuber pisan kelo. Spesial Mas Embong Dito Feni Banyuwangi. kali Mas Embongan apa kuwi? Embongan Banyuwangi ya Mas Embong YouTube Banyuwangi. Embong Banyuwangi. Anak tamu Kali Mas iki spesial. Mas apa iki YouTube sapa iki? To Arwah. Pak Anwar. Ya anak tamu Cek. spesial pisan loh Ada tamu spesial. Ana Cak Agus. Nggih. Sampun Satya Lisa Chandra Budaya. Belah, delok. Nggih. Ya ana sak rencangan teko Juru. Nek delok. Ngono delok gak nyawer kok ya mentolo menen. Ya ana sak rencangan saking Singojuru. Nggih, kali Singojuru. Cek. Aku dijak sepisan. Lah aku kok ada dijak to. Yo kowe kalah ayu, soalnya banji saiki semari di depan. Lah janji ta iki mau. Aku asli. Oh, tiba-tibae. Asli aku. Ayo diajeng ndak Bel, sama Nggih. Dek. Niki sampun. Adewe meneng dhewe ya Mbak ya. Sing kono be. Anak pondokan kok iki. Pondok apa? Spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah. Kalian rombongan saking Campursari Alisa Chandra Budaya. Pilek loh Kang Mbok. Udah. Gue aku bener ngomong go, yuk tak kita juga nangkap awal. Yang mana penangis? Nangis gue. Kepingin ati urip dadi siji.